Edisi nggawe kolak maning. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi ceritane nyong duwe waluh kenti pol gedine kaya mau kae, terus karo igen duwe turahan tela montol, terus ketak kolak wae ki tela montole ketak gawe biji salak. Nek winginane kan biji salak sekatape. Terus saiki biji salak sekatela montol. Telane ya pada wae kayak gawe temus kae dikukus dingin terus dicampuri karo padi kanji. Cuman nek ki ora tak selai gula pasir ya. Nek temus kae kan diselai gula pasir ki kur padi kanji karo uyah tok. Kue diuleni nganti dadi adonan sing bisa dibentuk. Pokoknya diuleni terus ya nganti dadi adonan kayak ngene iki terus dibentuk lonjong-lonjong kayak ngono bunder-bunder ya ora apa-apa. Nek nyong winginane sing tape kae bunder-bunder dadi sing ki tak gawe lonjong-lonjong versi berbeda ngono iki lah. Nah ngono kene nyong wis nyambi nggodhog banyu terus gula jawane tak sokake nek kene gula jawane tak godhog misah soale ngeres kaya ngono kuwi nek ora disarengke. Terus kae mau kae tak sale uyah walau kendine jekurake karo tak tambahi gula pasir cekene tambah legine mantep ngono iki. Jan nasi mendarang-mendarang ternyata ning olatar sing memen iki pada garing kabeh gumbalane jan alhamdulillah. Kie mbasa walu wis meh matang kae biji salake tak jekurake nang kene ditunggoni nganti biji salake mumbul nek wis mumbul kaya ngono kuwi ditambahi karo santen nang kene yo nganggo santen kara loro tak cek rasa nek wis umep dicek rasa wis mantap terus dipateni. Bahasa wis dadi penampakannya kayak ngene iki. Rika-rika pada ora pengen gajal ya wis ya nyong tak menikmati dengan tak pamit tak bareng.